bocah-bocah padha nembang dolanan kang irah-irahane jamu empon-empon. Tembange mangkene. 1, 2, 3. Ayo sedulur padha ngrakit jamu. Jamune apa? Jamune beras kencur. Beras kencur pamrih urip bisa makmur. Ayo kanca padha nggodhog jamu. Jamune apa? Jamune kunir asem. Kunir asem pamrih urip dadi tentrem. Sepisan meneh. Ayo sedulur padha ngracik jamu. Jamune apa? Jamune beras kencur. Beras kencur pamrih urip bisa makmur. Ayo kanca bareng godhog jamu. Jamune apa? Jamune kunir asem. Kunir asem pamrih urip dadi tentrem. Ampun nggih.